tadi jaranan jaranan jarane jaran tadi sing numpak turu bayi sing ireng turu mantri jejeg long jejeg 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 turut lurus jaranan jaranan jarane jaran tadi jaranan jaranan jarane jaran tadi sing ireng turut baik turut mantri jejeg long jejeg jejeg turut lurus. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu dusun pundi bangsa kulon nggih, leres. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Wangso selamat malam beserta ibu. Wilujeng dalu ugi Bapak perangkat ugi Bapak keamanan dusun bangsa kulon. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumawa Kang Mas disukani bajing loncat.
Oke, sugeng dalu Mas Jono. Oke, dulu sing dalu ning Ikang Rempong. Oke, Mas. Nah, jenengan sampun ngaturaken bajing loncat. Bajing loncat. Terima kasih matur suwun. Oke, ning boten kadang-kadang angin matur, monggo waktune nggih sampun dalu awit kalau wau wonten halangan hujan. Hujan belas. Oke, niki pripun, Mas? Langsung kemawon nggih. Ngaturaken sembah nuwun nggih sampun kala wau. Nggih. Monggo dipunaturi panjenengan Bapak Wakil tapi Bapak DPR, Bapak Wongso, Bapak Wongso, Bapak Yono. Bapak Yono. Sing pundi riyen iki? Pak Wongso sekalian nggih, sama Bu Wongso. Monggo, Mas. Anggota DPR, monggo Bapak. Nggih, monggo. Mantun niku mangke ketua panitia dan anggota. Siap. Paringi support, Mas. Monggo, delewung. Ayo, Mas. Yo. Mas Jono. Oke, siap niki Kang. Niki wau Bu Wongso nyuwune gerigis. Gerigis. Bu Yono nyuwune gulu putus. Gulu pedot. Nggih. Ibu mboten kersa mriki ta, Bu? Mriki lho, Bu, sekalian kali Bu Wongso. Eman ayune masalah. Lagi. Wis Bapak Wongso, Bapak Yono, Bos Buan niku wis kaya keluargane dhewe ning. Nggih, Mas. Wis gak bosen-bosen yo gak nanggung pokoke wis. Nggih. Monggo. Kinten-kinten Pak Yono niki manuke pun saged manggung napa dereng? Insyaallah mangke manggung. Manggung nggih. Oke, siap. Kekarmane nggih niku tok. Pripun? Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tarik kembali, Mas. Lodrok. Putri Wijaya. Terbaik di bumi. Ada Mas Dwi.
Satu tebang gerigis sampun Mas. Salana disco ngaturaken pamulutan panjenengan Bapak Mongso gini gua. Nggih. Sakniki saking Ibu Yono. Monggo. Nyuwune gulu pedhot Mas. Gulu putus. Nggih. Gini ngatur salam dumateng seluruh penggemarnya dewe. Walaupun hujan-hujan tetap hadir. Nggih. Buat Sabu juga Sugeng Dalu terima kasih. Spesial tim pedot jalur langit. Nggih, kadose nembe dugi niki tim pedot. Juga Mama Vilda, Bapak Koko matur sembah nuwun. Nggih. Monggo, yuk dulu gulu pedot. Ayo Bos. Jaya. Ada siapa ya ini? Ada Neng Menok. Digoyang bareng Budi Wijaya. Katanya Mbak Ika ini yang terbaik di bumi. Kurang satu, terbaik di antariksa. Ketua Tuhan tiarani pasir, waktu gampang kelihatan ring pinggir. Urut ketemu awalan mesir, gelibetan koyok kelangan dikir. We kelapa kuyarane keluku, isi kari di poro dadi pitu. Saben dino isuk sing bisa turu, demen riko ngomong musik kawendu. Yo
kadang campur sawi sampai kering uli sun mikiri kadang coba sak jurut di bedot di bawah urung nangor kulun sone bedot Godhong sawi penake ora pentopo adi iki estunipun kanggo rika gedang raja sajurung diperedeli dong sing percaya beden dodo iki mahul terima kasih Bu Yono. Putih Wijaya loh. Terima Tua-tua diarani pasir waktu gampang kelio orang pikir guru ketemu awal selesai demi bekal koyok eranya dikir Betelo peku yarane keluku disikari di porot dadi pitu saben dino isom sing bisa turu Ramahan riko ngomong sing kewetu Ayo ngomongin Awing colo mas Enak aduh Kadang campur sawi sampai kering uli sun mikiri kadang coba sak jurut di bedot di bawah urung nangor kulun sing bedot Ora penopo ati iki sanepun kanggo rika gedang raja sajurung diperedeli dong sing percaya beden dodo iki yo Sing. Pacar gedang campur Iya. sawi sampai Iya. kering uli sun mikiri Iya. gedang coba Iya. sak jurut di bedot Iya. di bawah Iya. urung nangor kulun sing bedot Godhong sawi penake ora penopo ati iki kaya mung kanggo rika gedang raja sajurung diperedeli dong sing percaya beden dodo iki urung nangor kulun sing bedot Biang dulu di son bedol urung nangor kulun sing bedot Biang dulu di son bedol Terima kasih. Saya mau menyapa untuk ibu bapaknya dulu nggih. monggo Nggih, wilujeng dalu ibu bapak sedaya masyarakat bangsa kulon nggih. Tinimbang malih kalian Budi Wijaya. Alhamdulillah sehat ibu bapak. Sehat nggih. Nggih. Om Swastiastu kangge sedaya yang agamanya Hindu nggih. Monggo Mas. Nggih langsung di belakangnya jenengan iku ketua panitia. Monggo Bapak. Semua panitia naik ke atas panggung semuanya. Semua. Merayakan perayaan sedekah bumi Dusun Basa Kulon. Semuanya gak padang pilih. Bapak Hadi, ayo naik ke atas panggung Pak Hadi. Bapak Bakri, kemana Bapak Bakri? Minta terus. Bapak Budi, ayo Bapak Budi. Anak Budi juga di Ya. sini. Ya. Arogan. Bapak Sukes, Arogan aja lu. Monggo Bapak Bapak Sukes. panitia sedaya. semua Bapak panitia. Kalau belum siap, Kalau belum siap, Pak Yono sini dong Pak Yono. Tunjuk
tunjukkan manukmu Pak Yono. Bapak Saipon. Lho Pak Yono wis ngadeg lho. Lho kemana wis gak sida pertujuan. Napa Pak? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Mas Abon, matur nuwun. Sehat nggih Mas? Nah, iku penggamare Paman Sanali, Paman Sanali. Monggo Selimon. Oh jaluk nangkap nek kita ngaplo kagel munggah. Lah ya. Selimon sudah siap. siap bos. Pare Mas. Huhuhui. Tiga kembali. Budi Wijaya lo Mas. Asoy.
Bapak Dewan minta mohon naik ke atas. Bos Yono, Mas Woto, semuanya, Mas Bapak Ahmad. Ayo naik semuanya. Merayakan perayaan sedekah bumi Bongso Kulon. Dimeriahkan semeriah-meriahnya. Semua boleh naik ke atas. Oke? Ini ada yang minta lagu Bokong Semok. Sampeyan kok diokrok wong-wong lho gawe acara dhewe. Ayo. Mike kene iki lho. Lah iya. Gedhi aku wong iki. Tak sunduki lak kapokno. Satu. Mandek ora manggung, Mas. Lah iya, ngentak plentir kan kok ayo. Hormat Mas Jono ya, siap ya. Oke Bapak siap. Bangga pribadi iki manuk. Oke, baik. Orang manggung. Sampun saged manggung ta? Manggung terus. Oh, aduh, Bu Yono iki gak kewalahan ae. Lagunya legendaris sih. Lagunya Putut orang manggung ya. Sesuai favorit saya itu ya. Suwe-suwe ya iso manggung loh ya. Manggung terus. Masih hutan-hutan ya manggung ya. Terus manggung ya. Delewong sudah siap. Siap bos. Kita tarik lagi mas. Ledrok. Budi Wijaya loh ini. Bu Yono mboten mriki. Ibu. Monggo. Kian Piye, Mas? kue seneng manut putut. Sampai saiki ya seneng lho. Tak kawake deh, mergo aku kepencut. Najan liramu rapati ayu, nanging aku tetep cinta padamu.
ojo demedek lagi males ojo ketemdek lagi anggem Kapan netese? dekam dekem awane lagi adem jodi gegem mengko muda melungker tarik tercul ayo Bapak Mel siap terima kasih Mas Woto Mas Dandi terima kasih semuanya. Mergo aku kepencut najan sliramu rapati ayu nanging aku tetap cinta padamu. Terima kasih. Mas Dandi. Manoku manggung manoku nyemplung ojo kemestik lagi males ojo ketemdek lagi anggem dekam awane lagi adem jadi gegem mengko mondak melungker. Ternyata Matur manuk nuwun. tasih anggrem. Nggih malih. Biasa pengkale, Pak. Yo biasa Kono lah ngudun nih, aja ngudun. Biasa Kewak. ora jogrange. Bapak RT 3, Bapak Nasib. Ayo Bapak Nasib, duweleki terus ditangkap karo munggah. Ayo. Prabu Motor. Prabu Motor. Ada Prabu Motor. Pendukung acara Prabu Motor. ini, monggo. Sumber Makmur. Sumber Makmur. Di Sumber Makmur sing duweni obat mati-matian. Kaya to. Obat Ayo, apa itu? Obat rondup. DGW. Ayo. Yanto, Mas Yanto. Ayo Mas Yanto. Ayo kon duweleki terus ya. Ayo. Ayo. Yang Mansanali. Lah ya. Mansanali. Cocok Oh, iki Bapak Mas Samijan. Endi Bapak Samijan rek? Jan. Ayo Jan. Kone gano Pak Mail Jamail. Aku gano. Ayo Jan.
Ayo Jan. Ayo Jan. Ayo Jan. Genteni Jan. Pak Samijan. Pripun sampun lagunya apa Mas? Lagu apa ya Bel? Kasih lagu aku. Asal anu. Bokong semok. Kalau bokong semok. Lagu sembarang. Bokong semok nggih Mas. Bapak Wos. Bu Wos. Bapak Sukes, Bapak Sukes. Ayo guys, lah kesok. Pone cok sungkan-sungkan guys. Pon wingi njaluk, winganane njaluk. Saiki gak gelem munggah. Ayo njaluk Oke. kayak ini gini loh. Kalau kayak Ayo, itu loh. Guys. Kayak iwak kayak guys. Bokong semok Mas. Nggih, Bokong. Hop hop hop. Mas Jono bokong Siap. Kudu tak ada plastik ya. Ladrok ladrok. Lodrok budaya. Karya budaya. Rewesek Budi Wijaya. Tak gantung lah aku. Ayo bos. Aran foto rongko sesikan aran manis nanggal sepisan kuning lare kuning langsan gawe hanya kalau itu orang anasan. Terima kasih. Bokong semok, bokong esopo, eman foto sing dikodalan. Lapisan sikarare, sikar tepungku. Kami garakan kutu-kutu kabehnya Budi Wijaya. Sanggul yo nganggo cucuk sapa wae keperko mesti ngoblok melompo. Jika mana-mana lagi Budi Wijaya. THC Audio juga ada Fortuna Lady Lemon.
Bokong semo bokong semo rambut disanggel sanggel sanggel yo nganggo cocok bokong semo bokong semo rambut disanggel sanggel sanggel digelung miring sapa wae keperko mesti moto melolo kang sembah pokoke sapa mane moto sing dienggo ndeleng Kari Bapak Sogol. Ayo Bapak Sogol. Monggo. Sogol. Bapak Ahmad. Pada Bapak Ahmad. Wes. Monggo Mas. Ayo. Bapak Sogol. Bapak Dewan. Sampai kayak sombongan. Bapak Bakri, Bapak Bakri. Bapak Bakri, monggo. Bapak Bakri. Kengko kana sawerane kira Bapak Bakri. Bapak Sukis, Sukis. Ayo guys. Kon iki guys, guys. Ayo guys. Ayo Pak guys. Mas Bidin, Mas Bidin, ayo Mas Bidin. Hei, wis kuwat bae. Basa kula nih munggah we. Ayo Mas Jono, Sayo. Mas Jono. Nggih pripun, Eng? Tinggal berapa lagu? Tinggal berapa lagu Mas Jono? Satu lagu. Satu lagu terakhir. Monggo, tinggal terakhir Ayo, Bapak Sogol kalau mau. Nggih. Bapak Sogol. Ayo. Sadir, Bapak Sadir. Sarungan nae. Ayo Bapak Sadir. Bapak Yanto. Pripun perwakilan dari sini pripun? Enten apa mboten? Tinggal satu lagu. Kesempatan tinggal satu lagu. Waktunya Oke. disambut dalu. Gini dari Kopior Setro Obden Jarwo yang Oke. diminta lagunya Tambal Ban. Oh, nggih siap. Ditunggu Mas ya. Nggih. Untuk seluruh penggemar, nggih tenang dulu. Monggo Mas. Tim Ayo pedet, naik. Jalur langit menggadang Ustadz BI di depan wah. Gadang-gadang waduh-waduh juga dari Pak Breng matur nuwun rawuhe. Ayo rek ngomong gak udan rek mako udan kowe ngomong Monggo, lagi. Bapak. Gak udan gak Sakit gelem mawon. munggah ta. Ayo. Bapak Sogol. Gol. Niki sampun Mas perwakilan. Nggih napa monggo. Nyuwune podang kuning. Podang kuning. Sampun nggih. Sampun deal Mas. Deal, tempat terakhir ngapunten waktu disambut dalu mangke pinangki wonten acara bedayan Bedayan Sekar Sari. Sekar Sari. Monggo delewong sumat. Ya sumangga. Budi Wijaya Mas.
yen kodang andudot ati kabanan ora mendung atiku sansaya tatra atas ngarani sehingga itu Matur suwun, terima kasih. Giring tembang Kodak Kuning itu tembang terakhir dalam Nggih. acara Campur Sari. Nggih Mas. Bagi pindah wonten acara bedayan Bedayan Sekarsari. Namun kejedah Tari Ngremong. hanya waktu 15 menit kurang lebih. nggih. Ya Mas, langsung ke mawon wis Monggo. katik ubur-ubur. Langsung gawan yuk Delewung. Sudah bosan. Sebulun Mas trompete. Siap. Oh lah. Iya, iya.
Layangmu tak tampa wingi kuwi wis tawaca apa karepe atimu tranyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes seloling pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku wis dienggal bali ning kepiye maneh merga kahananku wong bagus antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen ra kepedhok pengen turu angel marem Rama itu sapa wong sing ora trenyo adoh bojo sawetara pengin weruh percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen adoh bojo pengen turu angel marem Rama itu sapa wong sing ora trenyo ra kepedhok sawetara pengin weruh percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku Budi Wijaya Jose. ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aku saiki selendangan. Ya ngono, Cek selendangan iki cek ketok kaya wedok asli. Tur ya ketok luwese. Lah mbok kira aku ku bangkak ngono ta. Sungkan aku ngono Lho, Bapak. jare Bos Yono ngene, ayu pol lek ngono. Lambene dalam hati kaya codote pelem. Nggih Mami, langsung kemawon nggih. Nggih. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak patek krungu Mi? Jawab iki mungkin melempem kena banyu udan kowe Mi. Monggo Mami mawon. Iya satripun kula aturi sugeng dalu katur nyerangan sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam sejahtera katur nyerangan sami ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih. Dalu menika ten desa. Bangsa kulon. Ngaturaken matur sembah nuwun suwarni para warga ingkang sampun mirsani. Donga kula mugi pinaringan berkahing Gusti. Kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Terus napa malih? Dalu menika diliput channel-channel YouTube yang sudah hadir. Matur sembah nuwun. Nggih, channel-channel yang di depan. Matur sembah nuwun Mami nggih sedaya. Tanpa terkecuali. Kerja bareng kalianipun channel YouTube Budi Budi Wijaya. Wijaya TV. Wonten serial komedi. Komedi. Wonten ludrukan. Wonten ludrukan. Terbaru. Baru. Campur sari delewung anti galau. Lan bapak jenengan pengen pirsa sejaripun seniman sak Jawa Timur monggo dipirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepinawale matur sembah nuwun sowan-sowane para rawuh ingkang sampun rawuh Bapak Nggih. kula Bos Yono. Bapak Wongso Pak Yono Nggih, Bapak Wongso. anakku lanang Sing di anakmu lanang kuwi. Lah kowe iso manak ta? lho mbek Pak Yono aku di anak iku Masa arek iki mirip aku lho yuk mirip. anak Pak Yono iki kan lanang Iya. padha mbek wekku Ya padha lanang. ugi maru kula yuk Nggih Mami, langsung kemawon. Nggih. Nggih. Tasih sesambetan kali Budi Wijaya kanthi padatan saben adicara bedayan Sekar Sari. Saderipun adik-adik awake dhewe diceluk monggo diwiwiti sesarengan duo Duo. Napa? pelem gadung. Ojo lali tenang. Oh, nggih. Mami kalih ngrantos niki Kalih ngrantos. mboten supe ngaturaken sembah nuwun rawuhipun sedaya grup saking Sabu Sugeng Lamongan dalu. Tikung. Nggih, ugi Umi Kenti kali keluarga. Sugeng dalu, Mi. Abah matur suwun. Ugi Umi Balung Mojo. Sugeng dalu Mi. Sugeng mirsani lewat channel YouTube yang di depan. Ugi pasukan Samudra yang terbaru. Matur sembah Tim nuwun. pedhot jalur langit dikaji suut sak rombong-rombongane pedhot Nggih. del. Teko. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Tim pasukan pedhot. Kopior Setro Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ugi Alhamdulillah. napa malih? Mami, Dalam saking Segodong Bancang Tarik matur sembah nuwun, saking Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih langsung kemawon. sesarengan bedayan Sekar Sari. Duo pelem Kopior. Mari gadung kok kopior. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Halo ibuku sayang. Kate apa kowe? Lah kowe kate apa? Kate joget. Kate joget. Ayo joget kene. Dari mana datangnya cinta, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Jogete ten ngandhap mawon ya sayang. Di bawah aja. Kon lapo ngene nyegat bal tak kon iki nak. Nggih, di bawah aja nggih, enggak boleh naik. Nggih. Kaya kemiri. Ayo. Mudhun riyen.
Bapak keamanan. Oh. Aku kok bingung ya mumet ngene maling ngentutno ngene. Langsung ke mawon yuk adik-adik awake dhewe sugeng dalu Grup PT Anggrem. Dek kaji jamian kali Bapak. Nggih, saking Balung Panggang. Grup PT Anggrem. Nggih, langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Dias. Dungaren jamiannya wera. Rombongan tim Kopior sugeng dalu ugi tim pedhot jalur langit dikaji suut sak rombongane nak lanang otong gondrong ten pundi wau. Bayame kok dibomboni ayo meyen ditunggoni yuk sak lembar godhonge kara patana sabar ngomong putra Jambu alas kulite ijo sing dikandas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki matur sembah nuwun. sembah nuwun Bu Yono. Nggih. Tim pedhot terus njaluk di piye? Pedhot Mas. Pedhot kolorane gak apa-apa Mas. Aku tak yo marep. Ning aja sampe pedhot katresnane ngono lho. Aku pedodel. Di Sembah belakang nuwun. Ning Adis Arista akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus dari Universitas Upil. Inilah Ning Sanana Disco, Ning Marsha Aulia, Ning Rani Asmara. Darah kotor, darah tinggi kali darah rendah sampun hadir 3 darah. Loh anakku nyiapno gawe mamae. Pinter rek. Le kabeno nak. Anakku. Ngetana bali ngulon diwasedan urung kelakon. Dan bandeng dicampur roti bojong ganteng pancen manasati nek rempeyek akeh kacange senajan tua ya aku akeh sayange. Samarun 3 darah katur jenengan sami monggo dilajengaken. Cantike Jawa Timur hari ini Ning Putri Cak iya. Agung Setayu dan Ning Nyantika Dimasari. Bapak. Yuk, sembah nuwun Matur suwun. ora diarani lho wong becik dibelani es lele lak dawa-dawa krasane penak kari sujene aku batin bojoku gak teko gak kanthi anak akeh liyane. Sing duwe horeke Kota Jombang dan juga pelatun tembang-tembang manis campur sari
Budi Wijaya ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Mbak Tiwo Mbak Mintul. Kok Mbak Tiwo iku Niki masalah? Mbak Mintul nggih dugi. Nggih, Mbak Wah. Mintul kali Mbak sinten niku? Mbak sinten lali kula. Hah? Vila. Bella. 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 Bila. Siap-siap horeke. Lah wong ra krungu apa? Yo. Sugeng dalu Mbak Bella, Mbak Ciwo. Mbak Mintul. Ya yo Bella mbek Mintul ku padha ae. Iya. Ayo. Ah. Yo, yo. Oh, oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Yo. Yo. Mbak menit Kandhani to. Mbak menit tak Sing duwe horeke Jombang. tak kira lali. Napa? Horek tiba yo eling. Di belakang ning Ani Kumala akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna dan ning Juni Suyanto. Napa Bu? Bapak nih kita. Malah nggih. Besok pagi saya ngonten bersama Pak Purnomo. Monggo live langsung dilihat. Kula tawakno Bu, kula kan rondo suwe. Ayo Mbak Ade, ambek aku Mbak Ade. Ya. Ya. Aja gulane lopes saere. Gulanono abang ijone. Jondelane sing irah manis. Gulanono anak bojone. Anakku kurang apik ya apa delon. Apik bebekne Jawa. Ya jelas toh. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Mariati Sudarto. Ayo Sudarto. Eder, Sudar. Gampang. Pengreman sampun rawuh ta mriki langsung dilajengaken peranan saking Budi Wijaya Ibu Rizky. Pengreman Budi Wijaya ning Titin Subayu.
Mbak Rizky niki su sinten? Ayo Subayu. Mbak Titi niki su sinten? Subayu. Mbak Rizky, Sukasti. Mami Okta. Subakin. Mami Yokta Ardianto. Andang-andang ukur piringan, kata pandang saya kelingan. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki beda bojo beda rajangi. Sabaripun Mbak Titin kali Mbak Rizky langsung kemawon. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di bulan-bulan ke depan. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Korea. CEO yang tersakiti. Ning Sartini dalam sinetron Kuyang. Langsung mawon senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Saking Mantub Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning Irma Arifin, saking Jombang. Alah hendele. Jangan soto, jangan rawon, jangan asu kurang siji. Oh ya, mantan gantung. Gimana kok kalau mau bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken seniwati sedaya saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih, sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga yang sampun mirsani nggih. lan juga para derek sabu ingkang setia ngetut no terus. Nggih. Matur sembah nuwun langsung blender mengguri. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane are Jombang Sumangga. Tim pedot jalur langit monggo disiapno sesarengan keluarga kopior sak kopior-kopiore setro.
langsan ali senang dan sepisan Rehana Rehana lari ko ai tamatna kadung lagu renyalana yoko yo damar kahina aduh Rehana isonyo sengku yang kari sing ono liyane aduh aduh Rehana isen yo sing kuyang kari sing ono tunggale aju kejarut sun slopo semaure aduh kari sing kuyat deleng omongnya halus temenan mandane yung pisau ketulutan duwe rapi koyok Rehana jaluk paran yo legane jaluk ulan yo yo bareng-bareng beribi Jaya gila yo ada di AJ Audio dan juga Fortuna Live. Terima kasih. Rehana Rehana lari ko dua tahun kulit yo langsan ali senang sepisan oh Rehana Rehana lari ko anak anak kadung lagu renyana yoko yo aduh Rehana iso yo sing aduh ya lendriko kari sing ono liyane oh aduh aduh Rehana iso yo sing aduh ya kaya sing lendriko kari sing ono tunggal Sebanun kuruti pedot salon kita kisut sak rombongane semaure kepiye Piye Mami? 1, 2, 3 aduh aduh kari sengku ya deleng omongnya halus temenan mandane yo bisa ketulutan duwe bojo kaya kanan jaluk pareng yo legane jaluk uyan yo jaluk pareng yo legane jaluk uyan yo turuti setunggal tembang Rehana katur jenengan sami sampun kapireng belender malih Pak Jono
pamundutan tim pedhot. Monggo. Oh. Apa kok tak tok. Mbak Minul. Iya. Endi? Walah ndung ngarep. Semanun Mbak Bella, admin tim pedhot. Jalur langit aja sampai atine kesiksa Mas. Kaya arep ngarep iki lara-lara. Larani
berkah. Yuk, ya. Nggih. Ayo deh dia. Tambale, terima kasih. Yuk, aku iki tukang uripe sadangan duit sing halal waya apa suara
Sembanun sedaya katur pandemen Ludruk Budi Wijaya. Sakru saking keluarga tim pedhot jalur langit matur sembanun DKJ Suud sak rombongan. Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kutha beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kutha santri ya pancen akeh pondake kasenian Ludruk iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku Ludruk adalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau padatan saben bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken siniwati saking keluarga Talem Ludruk Budi Wijaya. Wonten woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Suroning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kalih kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser Limriti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Ceremok